Mulane kula suwun, wong sing seneng mbek salat kuwi seneng. Ben kowe iso ben ing akhirat tau direkaman sing disepakati baik iku salat. Iso ora misale rekaman terus pahpoh. Didung-didung wong wamu. Didelok pangeran. Kok hormat kiai. Dasar ahli neraka. Terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono. Terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa? Tenak kowe sujud. Napa? Muni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Gak ngarah wani malaikat nyalahno. Wani malaikat nyalahno kalimat subhana rabbiyal a'la. Tenak pidato. Ha? Dasar wong desa kandhane angel gak nurut kiai. Jebule cara malaikat kiai ini sing ra kena dinut. Repot kan. Wong ape nerangno hukume kok ngenteni di gak podium tiga apa ora ra gelem nerangno. Jadi aku nak maca Quran yo dendam iku dikeih tapi sebening swarga. Mulane fatola kan dekne takok. Aku ning donya ndek kanca, kanca bisnis. Innahu kana lidzaku de kanca. Terus ditakokno meng pangeran kanca kula teng pundi sebab pangeran dikabulkan fatola faraahu fi sawai. Qala tawahi ing kita la turdinu jelas pakai khitam mesti nunjukno nak yo dikeih komunikasi. Boleh lewat seluler sambungan telepon, boleh lewat apa tapi jelas dikeih komunikasi. Lakot ing apa tawahi ing kita la turdin kowe meh wae nglebokno aku nang neraka. Terus walaula ni'matu rabbi la kuntu minal muhdari. Umpama aku ora entuk hidayate pangeran aku ya koyo kowe nang neraka. Terus ta itu ngendikan afama hu bimayyitin ku ketok nak zaman ning donya ku dinyek. La opo ge mikir ba'as utangi sangka delok saiki aku mati. Afama hu bimayyitin delok aku apa mati. Saiki delok aku nyabu widadari wake. Jadi apa mana lu? Delok aku kan gak mati, delok babonku apa wae. Lah iku wong saleh agak dendame ngono keturutan yo ora lega. Jadi kok kowe ngempet ra numpak alpat, sampean kowe numpak alpat tumabrak nurus. Apa Mas? Gak apa-apa apa? Ya balik meneh. Numpak Ferrari tumabrak no, balik meneh. Sowan nang kan. Ndekne zaman ning donya orang mobil mewah kan ngiler, Mas. Enggak masih dong ngiler. Dadi Bapak Pangeran dimaklumi kan, bedui-bedui itu. Ya itu sebenarnya tetap muni afa manahnu bimayitin illa mutatana ula manahnu bimadabin. Ini nanti maklumatnya aku itu radhi seksa. Dan jelas khitabnya itu ing kita latu. Itu nunjukno nak orang ngomel-ngomel ning musuh itu gak lego. Jadi sapa aku barani kiri, saya aku kaya. Anak kono cek jawab ngurang, dan itu musuh warga. Jadi dendam itu sebenarnya ayo jeneng donya. Dendam donya ono hisabe, dendame sebenarnya ning swarga ning akhirat. Fal yawmal ladzina amanu minal kufari alhaq. Mulane ngaji Quran. Dadi apa iku ngempetem nyabu yo dituruti mbek pangeran. Somben wa khamril ngempetem ora dugem ora prostitusi yo dituruti pangeran. Dikai widadari pirang? 60. Iku gonta-ganti apa sak jenisnya? Di parkir rose. Kon notose Mas ben gak cerewet to. Ngono nak jare kiai-kiai sing kudu bojone, tapi paling ayu ku bojone. Mergo sing ngaji gurine bojone. Ya ngarem-ngarem mergo bojone gajine nguri to. Tapi dadi ora ngalahno bojone. Tapi bareng ngaji ora ono bojone Mas ning jaba. Ora koyo bojone ning donya kering. Sadis kok diwolak-walak. Kondisional apa? Ngaji ning omah iku akhirnya gak bebas kan dan akhirnya cerita widadari ngonayu ini cek kalah lari ngaji ini jopo widadari wayu gak cerewet koyok sing ini tangannya mau gonta ganti hadisnya fleksibel ya ada hadis fleksibel ya waqala alladziina aamanu innal khaasirin. Dadi wong mukmin lha kuwi arang gremeng ya ora lega. Mulane komentar innal khaasirin alladziina khaasiru. Ya ora lega, arek komen ora lega.
dulu aku wong bejo sing rugi ora gelem-gelem iman gak ngomel ngono gak ora lega dadi hak dendamku dituruti pita khlidim kelan langgenge alladzina finnar ing dalam neraka wa adam wusulihim Imam Suti bayangna swarga lan ora ana itu mekane alladzina khasiru ilal khuri maring widadari al muaddadati lahum fil jannah. Jadi bayangna swarga ya golek widadari, gak golek pangeran dal sing duwe. La aman ulam iman sapa alladzina khasiru al mausul khabarina dadi khabarina. Kul innal khasirin iku alladzina khasiru. Ala ilinga innal zalimin ayil kafirin wa fi adzabin dam siksa mukimin kang terus menerus sing ingin diksi langgeng. Wa utawi iki min makulillah saking dawuh Allah Ta'ala. Maksudnya Imam Suyuti khawatir nak ala inna zalimin itu mbok anggap termasuk dawe wong alladzina napa amanu. Tapi yang jelas itu kalau cerita ini buatan bodoh ini jadi dendam jelas dituruti mbak pengeran. Napa jelas napa dituruti mbak pengeran. Mulanya mangkel itu dituruti mbak pengeran. Mulanya kita jadi wali, ben mangkel itu jadi suarga. Jadi ada wong itu ngutangi wali, wali ini raiso nyawur. Mana nak ono wali kok diutang kue ojo tage tak wali tak ijazah itu nak ono wali utang kue ojo bareng diutang raiso disaur ya hak adami itu kan gak bisa bebas ditage mbek sing ngutangi gak iso nyaur wali ini kere walhasil tapi Allah gak ridho nak wali ku mlebu neraka padahal kudu mlebu neraka mergo ndek hak adami masyhur cerita itu akhirnya Allah ngendikan ning sing ngutangi ora pati wali ya wong biasa di dono swargo sampai takuan pertama liman nopo li ayi nabiin ini gua ganggu nabi sinten li ayi sidikin ganggu sidik sinten sidikku iman sing kelas A kayak Abu Bakar ora jadi cari pangeran saking api swargo takuan pertama li ayi nabiin ganggu nabi sinten ora ganggu nabi liman yang beli sama yo ganggu sopo sing kelar tuku gak terus sinten gusti sing kelar kowe kuatnya mosok gusti ya tapi ngebrokno cah iki utane akhirnya wong loro bergandengan mlebu swarga. Lha iki jasane kena nduk ana wali utang kowe iku utang. Utang iki dongakno iso, aja iso. Coben tuntut. Kowe iki ra ngarep mlebu neraka. Sing utang ra wali tagih ora. Mergo nek mbok tagih nek sing utang ra wali malah kenake nang neraka malah ketemu. Sabar repot kan. Lah iya Mas, misalnya di apa? Utang wong, sampe nuntut. Sampe pengiran dikandani sing utangi ku sing utang kowe ku ning neraka. Nek petage ya rono malah. malah ana iso iku yo ngutangi wali-wali iki utang. Lah ana ana wong utang tak iku wali to ora. Nah wali tak. Jadi misalnya utangi 10 juta mas, kira-kira iso nyaur, utangi 100 juta. Nganti ra iso nyaur. 100 juta wis beda tung piro? Males. Lah. Utang tuwa bodho ra waline. Banget. Jadi ini dendam itu dituruti. Mulanya ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran, wong pertama ketemu pangeran kegiatane tukaran. Mergo ra marem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu yo. Jadi ning donya wong perasaane yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mane ora lega nak nganti ora roh musuhnya itu yang rokok itu sebut fal yawmal ladhina amanu minal kufar mereka zaman disa itu innal ladhina ajromu kanu minal ladhina amanu yata ya itu mulanya ngaji Quran ben kira jadi dendam itu ya penting tapi ya mbok wujudnya wujudnya ini sebuah yang di dan suarga senang babon ya wujudnya sebuah yang suarga saya ini ya mau ngini-ngini wajah wa makana lan ora ana lahum gede wong akeh min auliya uti pira-pira kekasih yang suruh lahum kang nulungi sapa ya wong akeh min dunila saking tampung libatno Allah iri tekse lan apa ya fa kang nola sapa irihi anhu adabahu ing seksane Allah anhum saking wong akeh wis ning ngarepe pangeran wis kabeh ra iso nyafaati kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tisabane wong yudil. Dadi ngaji iki ya sing khatam, ngaji iki iku bali ning ayat kursi mang dalladhi yasha'u indahu illa bi idzni. Tetep ana istisna napa? Illa bi idzni. Wa man tisabane wong yudil nyesatno sapa wa fa ma lahu min sabil. Wong ora ana gede wong min sabil ente dalan. Eta rikin tegese dalan ilah hukumane hak fit dunya wa ilal jannah lan maning swarga fil akhirah.
wong sing disesana Allah ya ora roh hidayat, ya ora roh swarga. Istajibu nyembadani sira kabeh lirabikum maring pangeran sira kabeh ajibu tegese nyembadani sira kabeh ing robakum. Oleh menyembadani misalnya bitauhid lan tauhid wal ibadah lan ibadah. Min qabli ayati. Sedurunge ento teko apa ya mun dina, wa ta yaum yaumul kiamah la marudda kang ora ana balinan iku mujud. Ora iso bali iku mujud lahu kedhe yaum min Allah. Ai innahu tegese uta yaum idza ta idza utian nalikan den tekano bibi yaum la yuraddu mung ora iso den tolak apa ya. Ketika kiamat kes ora iso apa. Malakum mimmal ja'i. Ora ana kedhe sira kabeh mimmal ja'i uta inggon nyingkreh. Taljauna kang nyingkreh sira kabeh lahi maring maljak. Iku ana manane nggon ngungsi napa? Ngungsi. Yauma idzin ay yauma id atat asa. Nyata yauma idzin yauma id ata amrun sing la marad dalahu min Allah. Wa malakum lan ora ana kuwi kudu sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles. Ingkarin tegese ngingkari li dzunubikum. Saat iku kowe ora iso ngeles tau dosa apa ora iso ngeles kabeh ono videone ono rekamane kabeh. Mulane kula suwun wong sing seneng mbek salat kuwi seneng. Ben kowe iso ben ing akhirat tau di rekaman sing disepakati baik iku salat. Iso no ham sale rekaman terus pahpoh. Didung-didung wong wamu. Didelok pangeran. Kok hormat kiai. Dasar ahli neraka. Terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono. Terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa. Tenak kowe sujud. Napa? Muni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Gak ngarah wani malaikat nyalahno kalimat subhana rabbiyal a'la. Tenak pidato ha. Dasar wong desa kandhane angel gak nurut kiai. Jebule cara malaikat kiai ini sing ra kena dinut. Repot kan. Wong ape nerangno hukume kok ngenteni di gak i podium tiga apa nek ora ra gelem nerangno. Ya Mas Toha ya ora bakal balik li yo Mas Toha. Nek kula suwon sing biasa pidato sering ngaji. Jadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung ojo diwalek ngajine pendak ning panggung. Kok ijazah bapak kok mbak dolah salam kula setuju. Nur ge sing sering deres ning omah. Tenak diundang wong iku ganti nggon deres. Tenak kira tau deres sing ngenteni diundang. Nara diundang ora? Deres. Ayo, jadi kau tetap mulang terus. Berhubung diundang wong saya ingin mulang ini yang panggung. Tapi orang yang panggung lah tetap. Mulang. Ada nih. Ada nih. Itu semua. Maksudnya aku orang kiai, orang dosen, orang ustadz kudungun. Misalnya mulang neng kampus enak. Bareng neng rumah sudah gak punya mental guru. Mergo neng kampus. Ya jane kan gak, kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru. Sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik. Wong pidato fase yang ngono enake ngono bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala iki kula badhe tanglet salat sing bener wis pundi. Mun tanglet wong liya mawon. Wadah lah pidato salat niku imaduddin. Piye? Mestine ya ora ngono ha, Mas yo takok sing ora ana duwike terangno. Ngeten lho Mbak, salat sing sae nu ngeten. Salat tu tiange agama. Takok undang aku. Mosok takok hukum kok ngenteni ana tanggal. Lah iya maksudnya nek kowe salat kan ra iso disalahno mbek malaikat. Nek pidato iso disalahno. Itu iso rusak ra nurut kiai. Jebule malaikat yang pancen kene ra kena di. Ora repot to. Nah ini cocok ra cocok, kadang kiai yo maca ihya pas ngeritik ulama afatul ilmi judulnya ngamuk tak ora sing nganti wong rawani dadi kiai jan amuk tuntas maca iku so ngamuk mulai awal sampai pol ya dadi ngaji terus engko nak diundang berarti ngajine ngalenggo kangkang sing afet yo deres terus nak diundang mau ngaleh nggo nek ora tau deres bareng diundang kok semaan jebule deres saya benda semaan itu jadi bentuk pertobatan. Mulane banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustad kurang baik karena itu. Ketika di kampus dia kecakapan ngajar, ketika di rumah nggak punya kecakapan. Harusnya kalau jiwanya pengajar ya di mana saja jiwa pengajar, anak ayah seneng bojo. Lha kula mboten sombong, kula nu mulai nikah bojo kula ngaji nggih mbek kula. Anak-anak nggih sering ngaji. Lha iki karena tadi kalau kamu pengajar di mana-mana ya.
Ngulur rencana ini suarga yang mulang ya? Cuma kira ngara gelem teko seribet be. Wah komel. Aku yakin ya buka jalan lain ini serana sin teko sebes. Cara takok malaikat, tapi udah teng putih ngefly. Yakin dora teko aku sih yakin. Udah kayak itu dari. Kau. Lah udah dari wes ayu gak jaluk blojo kowe lagi. Kalau ben udah dari wes ayu ra jaluk. Marem tenan. Wah. Ya lagi ada tak segi kene. Apa ya asare wae? Rasa pikir apa rasa pikir lu. Perawan. Tuh ayo tuh ba. Kita buat enak kejebak. Wis cara ngaji jalalan paling akeh ning donya Mas. Nggih. Aman, Gus. Pi? Swarga men aman. Waduh, tapi aku tetep ngaji rencana. Aku bayangno swarga nyabut tok piye. Kira wali kok boleh utekem wis beda nyeri. Aku ora ngira golek ini, tenang ae. Dan sing nusang jembale. Awak wahurun in gam sa'il lu ilmakrim. Sandi karbar. Istaji buli rabbikum. Fain aradu mongko lamun mengo sira kabeh ane dijabati sing nyebadani fama arsalna. Mongko ora ngutus ingsun alika ngate sira alaihi ngake hafidun ing sing tak tugasno njogo. Tafaduka njogo sira amal-amal ngake fi antuwafika. Kamane to nyocoki sira almatuba ing sing digoleki minhum sange mongake. Wong kafir untuk iman kan jalane aneh-aneh. Sekira usah mikir nuruti mereka. Wong ape imane jalane aneh. Ora gelem mak wes napa? Ora gelem ra? Wes kowe ora usah memaksakan tuwafiku almatluba napa minhum. Jajal sampean ngaji Quran, ngaji kados kula lah surat Isra. Nangisno wong lho dadi nabi. Lho jajal wong kafir ape iman ngene lho, Mat. Kowe nak pancen nabi tenan iku munggah langit. Autar kofis sama. Terus walan nu'mina liruqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Terus munggah tak delok, Mat. Terus medhun niku jejer pangeran, ambek pangeran. Au ta tiya billahi wal malaikati qabila. Dari pangeran yang tangan tengenem sing malaikat tangan kiwa. Terus gawa kitab. Terus pangeran ngumumno nak kowe iku rasule. Enggak kurang ajar wi. Au ta tiya billahi wal malaikati qabila. Lah misale iman ngenteni ngono rak gak ono sing iman. Susruwet. Jadi nabi di seurut. Saya ingin kan uang jauh iman nulis di kayak halal sini. Aduh nggak mau mandi nulis dengan tuh. Sebebo dungo nangis terus sawangan itu prihatin nulis umat terus masya Allah. Masya Allah suhu. Iya. Puwe nak saya bodoh nih uang puwe. Di seurai so saya ingin tenan mas. Saman kafir terus sebebo khusus. Astagfirullah. Wena di sik kok ora wong kafir nantang nabi au tak tiya billahi wal malaikati kabeh. Ngene ora ana wong sing iso nyaingi fadhole Kanjeng Nabi. Semurku yo ruwet. Lah saiki ora umat gampang percaya sing kuwene gampang bodoni sepale wae. Lha wong karwan dongane ra mandi mencitrakan kaya kaya iku. Saling ngene calon bupati, wong ora kabeh nak dadine nyuwun sewu mergo mbayar. Entek wake. Tapi berhubung juk donga kowe, berarti bupati mbok udah tuntut sawangane udah dadine mergo dongamu. Padahal survei bukti membuktikan yo mergo ndek akeh iku. Tapi kan tetep mbok citrakno nak mergo. Lho nak dongane mandi tenan apa kowe to ayo ora Mas faktore. Abangan ngaten. Lah iya. Berarti umat tuh gampang percaya tapi kiai ini sing ruwet. Ane Dewi Said Abdul Al Haddad itu paling ekstrim masalah itu kan akbarul kabair az-zahir wal batinah antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Tak apal loh ten. Elek-elek dosa. Iku wong kancanan kowe golek akhirat, jebule kowe golek dunya. Loro ndo ayu suwantu he pikirane ngaji. Mus ngaji iki sing dudono akhirat. Ya aku pikir sing nonton nang akhirat. Iya. Wes pikirane ku akhirat. Kiai. Dia nek gak ayu. Kiai ini sing kepikiran. Lho pejabat, pejabat-pejabat sing lagi seneng-senenge kiai. Nyalami tembel kiai ku bayangane kok di swarga. Swarga.
malah kowe minat donyane. Mulane cara Syekh Abdul Latif itu elek-elek dosa iku wong liya ngadepi kowe golek akhirat, tapi kowe golek dunya. Nang kulo tetiki iki wis nekat serasa suwan-suwanan semua aji. Cocok-cocok ben urusane kok ngaji. Nek takoki pangeran, dhewe apa hak grutuk-grutuk naruhan ngaos Gusti. Buktine apa? Betul jalalan. Jalalan ngalor gitu lho. Gak ana suwanan boten. Jelas kan, Pak? Ana suwanan boten. Nah, kiai latihan ya ora suwanan ora pati piye koyo Agus. Gak ngefek kan, Pak? Kowe barang sekali tanggalnya tutup ya tutup. Cara Mikael iku isih rezeki mualaf, Pak. Nah, wulan iki munda, wulan iki medhun isih mualaf. Saya nak makom wes dua, wes kuntu sama hualadi asma ubihi wabasoroh hualadi yusiru wes aman tu semua. Tak ngefek kau ya. Kamu tanggal ya, kamu tanggal nampus. Nah aku songi lah ni lah. Makom makom. Jangan nyindir tenan ni bos. Asma makom wes dua, wes kuntu sama hualadi asma ubihi wes. Ya kudu ana sing makom ngono, ngiling-ilingan nek sing didhawuhno nabi kuwi jek ana ila yaumil. Iya. Dadi ora niat sombong ngiling-ilingan nek jek ana. Aku rasa lah pas waya Covid kuwi iki dosa sombong iki kok kowe kan dosa sombong. Iya. Aku yo kaget masalahe ning ndi kan. Kan gak ngefek ning kiye-kiye tertentu kan mboten. Mboten nggih. Mboten ngefek. Ya bener. Sing wali makome tajrid. Sing ya sing ora wali tajrid ya. Ya ya cocok-cocok. Ya ya Mas, ya Mas. Nek sing wali makome tajrid. Nek sing ora wali. Iya iya iya. Ya ya cocok ya. Lho, nak kiai sing wis tajrid janggal Mas ana sambat perkara. Oh, tapi kiai sing biasa kok toha kan janggal. Jerit tenan lho. Berang tahun ha kene. Kali tahun. Tak takokno sik urip ta raja iki. Yo kene kan lesu tenan Mas ya Mas. Kene layu tenan. Ya lagi-lagi udah bebas dola. Ini sing cerita bapak. Kau nak kepengen diridani pangeran. Ya sering ngaji. Tapi kau nak diundang seman mau pindah. Gon. Misalnya Toha sering mulang. Kadang-kadang neng omah, kadang-kadang neng panggung. Tapi nak ratau mulang. Lu bareng di order kok mulang. Nak ora kok. Kok orang mulang. Ada apa? Ya ada. Ya ada kan. Ya padha kowe guyu padha nggon ngaji guyu pas dhewean ya guyu. Lho iya ta, go iling-ilingan nak ridamu Allah fi kulli waqtin wahin. Lho tenan Mas, kula nu sering ning kamar gatel Mas. Gatel terus badhe merengut iku isin ya aku ning kerajaane Allah, di fasilitas kok merengut iku kok isin. Misale kowe nyilai wong omah. Sewonge sebut delok sampean merengut kan yo mangkel disilai. Merengut. Dadi kula ning kamar lah ya seneng. Dhewean lah ya seneng. Kau fina dzurillah kabehku fina dzurillah. Jadi di sana Nabi ku saking wedine mbek pangeran muni Allah ora wani fa innallahu taftahu amalas setan. Sale bar apa kok ngerasa keliru umpama ngene ora wani. Engko umpama ku berarti melawan takdir. Sampai. Kula ora tahu Mas bayangno umpama de murid sing luwih apik timbang makhluk iki ora tahu. Ya siki kirimane pangeran ya. Ya siki to umpama. Piye-piye iku yo. Gak tahu aku bayang no dua murid yang ahsan min hada atau bayangnya wujud itu ya sih ada wujud itu ya semakomnya serido mas is ya kayak kanji Nabi yang diso-diso ditarik serbane nganti asarofi unuki nganti bekas Nabi yang mau senyum toh manjan pangeran gawe ini ngono mau ipin ya wong arobi sana ngono kok iso wae pangeran maklumi to ha wisane pidato papo isane ngono wis pian pian dadi nek es delok prilakune nabi ku ketara nek pangeran iku kepingine wong ora usah komplain disebut fa innallahu taftahu amalas syaitan muni umpama ya misale ke dalu-dalu akeh nyamuk wah umpama mau tuku ban nyamuk penak muni umpama tok lho rawan
Lagi raro rasa dia tua, Leo dia uang tu isen tu, pangeran tu aku fikulih hal. Mumpah momom, wes tine mati cokot nyamuk tine mati. Engkau nak kepanjen partenan, susu nyamuk itu suka. Susu kan jauh rapat tu. Susu rapat, nyokot rawali akeh kok nyokot wali. Menurut susu kan jauh rapat. Kalegor. Lewat kira wali kau buat. Gaya misalnya gue cocok di syarat unjungnya manusia boh, gue boh syarat sampai beli doh kape. Padahal man khofa woha habahu kullu syai. Mesti nak gue wedi Allah tenan yo mikir lah nyamuk be gue ya. Mas lan gak rodok mikir Mas. Sawo zaman akhir kok ono wong para pengiran dirapatno. Ya terus ketuane nyamuk muni ojo lah jeneng teman-teman iki mono mubalek. Oke. Gak butuhune wae. Oh yo gumun Mas ono wong suwur wibet mek laler ribet opo padahal rodok iki cara kula janggal. Ya kula masih rapati ngalami suhu aneh yo gak sakadare ana nyamuk ana laler tapi sakadare nggo syarat nak apa manusa ana lho terus dirubung sawangane kok piye ora ya kecuali nak nyamuke golek barokah golek pakanan sing kalah lah kira malah ala sing dicokot sing wali berkowo. Iya sing barokah. Wah ya repot. Tak nyamuke cara berpikir ngono ya repot. Diwarai Mas, nek ono nyamuk sing berpikir ngono. In alaika illal falah wa hadza qabla amri fil jihad. Uta iki sedengetin perintah fil jihad. Supaya ngaji gini ati kowe tau seneng mbek kitabuh. Kowe tau seneng mbek nyanyi, seneng mbek dangdutan, usah seneng mbek pangeran ora iso. Wa inna lan sak temen ingsun idza taknan alikan ing cemna ingsun anin sana ing nusa minasa ing rahmatan rahmat nikmatan ing nikmat kal hina go dini suga sihat lan sehat fariha biha muko seneng sapa wong biha kan nikmat mesti faroha gatoren sing di salano pangeran niku seneng sing dadiano kaangkuan tapi nak seneng mergo ngikrori fadhole Allah niku diperintahno wa ma bi ni'mati rabbika fahati dadi sing dikritik Allah faroha gatoren apa seneng sing dadi ana sombong tapi nak seneng sing kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika dadi faroh sing yuaddi ila syukri napa faroh sing yuaddi seneng sing dadi ana syukur wa indusi bumlamun mekenane wong akeh adominute domir insani maring manusa bi tibari jinis lan milang jenis apa saya atuna maksud Imam Suyuti tersiksa dhewe wong insani ku mufrad kon wa indusi bum wa ade nah, bingung-bingung dhewe dijawab-jawab dhewe insani ku mufrad tapi maknane ku jamaah ngono ne Imam Suyuti padahal sing ngaji ora mikir ngono ya kan dene kepikiran Kiai Mansur mergo apa fariha kan mufrad apa mergo insa kok bariku wa in oh miki piye nah Imam Suyuti kan ngajine khatam ha mulane iso ge solusi cara kuwi piye domir kok ngene ya ora piye adomiru te domiri insan balik ning manusa tapi bik tibaril jinsi kelawan delok jenise insan nah sing ning arep-arep mesti bik tibaril makna napa kados tengene Baqarah lho kan istilah ru'ya fi amana janibul lafzi wa fi falahum janibul makna kan innal ladzina amanu sadruse man amana billah wa amila kan mufrad tapi gurine falahum ajruhum lha iku ana riayatul lafzi ana riayatul makna ah nak ngaji zaman ngaji ratenanan wis ora iso apa saya atun apa ya mlane kula mulat ngasir seneng kula ora perkara apa aku bayangno tafsir diulang wong sing gak bidang iki menawa iku cara kajer menawa Imam Suyuti tangine yakin ya kitabku kok rusak kabeh kok babak belur Jibril menawa pamit Gusti Quran kula kok dadi ngono iku lah dene ora iso medun ya akhire dendam awas ya lah akhirnya kan mangkola fil Quran birohi fal yata bawa maka ada umat. Nah, itu jenis itu. Mesti dinteni Jibril. Ini koordinasi sampai malaikat atau malik mungkar nakir. Tidak ini. Nah mereka nak malik tak kesuwa nojo nak gue nyiksa ngenteni kiamat mungkar nakir hubungi. Langsung mati pertama wes. Sadu iyo. Mikael dihubungi hentikan rezekine lah. Tuntas oh. Nah, Jibril ketua ini kan wes. Mane wong apal Quran ora keramat wah aneh.
Napa? Aneh. Aneh, aneh banget. Semua aneh. Wis aneh cara lurus. Kulo nate kepengin teng Palestina teng makam Khalil Rahman Ibrahim mboten ndonga blas. Mbok sinau tentang Nabi Ibrahim. Iku gak nganti rong dino mustajab yo visane yo gampang, Bu. Enggak mikiran kulo aneh. Mosok nggo Quran kok opo-opo kangilan koyo aneh ya maksud e. Lah kok Quran nem Quran aneh bodoh. Itu Quran kok cara Mbah Mun mau tilawatan apa bagi roatan ora imaman wa hujjatan. Eh ya mestine Quran itu kan imaman wa hujjatan. Quran nem makome cek di roatan. Masih maan ya Mas. Masih maan cek wa orderan. Aduh. Ah iku serang arah keramat yakin tak jamin. Kowe urip mati nek urip mati nek. Quran sing keramat ora sing ngono iku. Sing wa hadza kitabun anzalnahu mubarak mubarakun berkah. Monggo Quran kok urip loro kabeh. Ribet. Sing pede urip sing pede. Wis wae ora ono pidato lah urip. Nah, tapi yo rada piye. Tapi yo rada berat. Berat nih, makam iki cek berat. Berat. Saya atau nopo elak balak untuk saya balak bima sebab perkara kau damat kau disek nopo aitihim perilaku ni mereka. Eko damu tu kese podo disek nopo sopong ake hu eng makot damat. Wau birolan tentak bir nopo bil aiti kelantangan. Atau wau barolan nak bir nopo Quran bil aiti li anak aksaral afal. Quran saat mana ake ake perilaku tu zawalu dan tandangi opo afal biar kelan aiti. Saat jane duso kan iso dusane meripat iso dusane ati tapi sing disebut apa tetep bima kodamat aiti mergo sing mari rusak nek mulai cekatangan napa salege delok cah wedok misale delok meripat wis duso tapi tetep gak ngefek Mas nek mulai cekatangan iku sing mulai perkara kan ya mulai pemerkosaan mulai pelecehan kan mergo wis ditangan iya wis ruwet kan kok do pinter to Mbak kok mencurigakan iya ati ya bodoh Mas, misalnya ati Tuhan mau ngerentek cah iku ayu kan ya cek rang efek ning cah wedok iku. Seneng gak kerayap. Iya coba. Mainnya ping. Ya maksudnya iku ya tetep dosa tapi kan gak diakibat popo kan tapi nek stok tangan iku wis dosa. Misale ke gedeng wong ning ati tok kan ora diakibat popo. Ya nek seneng mabok nembak kan. Iya, polisi. Ya, misalnya gedeng uang yang hati tak kan gak apa-apa tapi mulai nabuk ini mbak kan masalah misalnya itu habis jatuh sebanting mie kan masalah misalnya oh. Ngomong tahu bisa tahu kalau aneh tak bisa tahu tereng misalnya gak baik nama kom sama ini yo es langsung gak bayu mas jatuh nama kom es dhuwur gak apa-apa di anna aksarul afalu zawalu dan tangan yo afal dia kelawan itu nak wong keramat iku salah lah tetep wali di saya ono sing didesain salah ora muni salah didesain salah tapi nek wali ku yo tetep keramat dewe cerita sing masyhur yo wali-wali kadang yo sak enak yo tapi kadung kadung keramat niku Abu Yazid al-Bustami itu tahu lesu, lesu tenan. Ngangkana anak buah itu, iki kak nuwong, sing pertama ketemu kue. Ya, sing pertama ketemu wong Nasrani. Jadi kak no, mau jaluk duit apa tiga mangan. Lelah Nasrani itu nyekel surat sing tahu dicekel Abu Yazid al-Bustami. Iku khotara fi qalbihi al-Islam, langsung kepikiran masuk. Buar untuk duit, muridnya bingung. Iki hadat dirha, hadi dirham kau wong Nasrani. Padahal guruku itu wali. Ora digekno iku. Kaedahe kon ngekekno wong pertama, digekno kok wong Nasrani. Akhire digekno. Digekno sapa sing ngekeki iki? Tiang Nasrani. Lah kok iso jare jenengan sing pertama ketemu. Ya wis ra apa-apa. Wala gudak yarhamahu wa ayyahu. Wong ngurusi aku ora ono critane gantuk hidayat. Mok nyekel surat sing tau dicekel. Abu Yazid. Dadi wali, ya wis kok cerita sawana Khalil. Ono wong setruk, gua ono pedang malah melayu. Ya jajan sing go pedang kowe tambah mati. Ya wali-wali ku kliru e. Bener, wong pancen kramat to. Yo akeh kan crito ono kiai di keyakinan kepiting iku haram. Bareng dolan kiai ini mangan. Bareng muangap delok jebule kepitinge ning laut.
aku ora mangan mau ngeculno. Sing ribet ana wali anti fekeh ya. Wali nganggo Mas sing crito bapak. Kancing Mas. Dalane iki fekeh. Yi wong lanang nganggo Mas Sukar. Iku ora ana Mas sing sing aku kepengin Mas iki Mas sing kepengin aku. Iku ora ana aku sing kepengin Mas. Iki Mas sing kepengin jare sing fekeh. Bah susah. Kok jong ngono. Iku ora anak aku sing seneng wong wedok. Kuwi sing seneng. Wah. Lah pancen nabi ngono kabeh. Nabi ku ora tau seneng wong wedok tenan, tapi diseneng. Mulane ora kena disalahno pangeran wong ndekne di seneng. Dadi Nabi Yusuf iku ngguanteng. Iku walakot hamat bih ku wakok. Dadi Zulaikha ngompet tenan karo Nabi Yusuf. Seneng sampai diri kayasa supaya mlebu kamar. Wahamma biha iku laula arra'a burhana rabbi. Dadi kabeh nabi ku seneng. Wis nak senenge tenanan Sofiyah nganti melok perang mergo kepen ketemu Kanjeng Nabi. Wis dadi daya tarike nabi. Ora kowe-kowe, wis wong wedok ora kowe amit-amit. Suwen Khadijah lae sing seneng tenan. Wis pancen ngono nabi. Dadi terhormat disenengi agak-agak no. Agak-agak. Bareng seneng ya wis ra iso turu tok ae. Lara kabeh wah. Lara kabeh. Yes pangeran gawe. Nabi Ibrahim ora entuk Sarah. Sarah iku ayu. Ana raja iku maniak perempuan. Sampai di jasus sapa ae wong ayu liwat kerajaan ku tangkap. Singkat cerita terus ditangkap Ibrahim mek sinten? Sarah mergo ana ajmalun nisa. Ya singkat cerita ketika mau digauli raja iku kan terus sulat ya duhu atau salat ya dahu. Walhasil sing cerita itu setiap bape dipegang tangane kok jimpe. Walhasil terus yakin niku wong keramat terus dihadiahi napa Hajar. Niku Hajar Nabi Ibrahim ya seneng. Lho Sarah iku karuan marune. Seneng nak Hajar di Pak Ibrahim. Niku wong keramat. Nabi bahasa. Ayo nabi. Tapi ku nabi ge Hajar. Dadi asline Hajar iku wae Sarah, Mas. Ora kok wae Ibrahim hadiahnya raja untuk Sarah. Tapi Sarah kepikiran ku dikekno. Ibrahim. Nanti kelihatan. Akhirnya, pas aku sudah Sarah cara berpikir nak menowo baru kayak Hajar kui dia anak. Ya meskipun akhirnya saya dia anak, ono sentimen. Tapi apapun itu kan harus tahu nyaman, apa? Harus tahu apa? Nyaman. Harus tahu bojomu sing. Golek. Oleh ngayal tenanan. Lho ya Mas kados iki lho Mas, putrine Sayyid Hamzah. Kan ketika Fathu Mekah kan putrine Sayyid Hamzah ku gelayutan ning Kanjeng Nabi. Mergo suweneng ana Fathu napa? Iku kan garwa-garwane Nabi usul mbok njenengan nikah mawon sakake. Terus masyhur kan akhirnya Nabi jawab innaha labnatu ati minar rodo. Yo ra iso wong apa? Anake Hamzah iku berarti dulurku rodo. Tapi sing usul ku garwane Nabi. Itu kerja tu dia itu Nabi berat Nabi berat. Ya mau cerita wah, cerita ilmu ya, rasa ngayal sih macam. Jadi cerita, ini cerita wah ilmu. Yes, rasa tu lebih nak. Tapi kayak ngayal-ngayal sebenar keramat yo lah, wong. Yo isowah. Jadi ono sing mau rezekine ana tanggal lebih wulan ono sing wis kuntu sama hu alladhi yasmu wis gak ngefek ada napa. Ya tak jrit kowe. Tak jrit. Dhuwur di Mas, tak jrit tak jrit. Dhuwur tak jrit. Final insana kafurun akeh ngafirin mati marine. Lillahi tetap kagungannya Allah sarasan mulku samawat itu kerajaan ini bero-bero langit pelar di lantun. Aku ibu mas kan suwi ini Yogja jadi nak malam pitulasan itu tirakatan jorong Yogja apa jadi aku mulai disiak ngerti malam pitulas itu kayak katut-katut tirakatan jubule eleng nak isu ada makhluk-makhluk ngaji lah ya kan ya wes ini marhaban biwasiati Rasulullah Lillahi tetap kagungannya wa sarasan mulku samawati te bro-bro kerajaan langit walardilan bumi yakhluku gawe sapa wa ta'ala ma yasa ya habu lima yasa
paring sapa wa ta'ala lima jasa minal aulad inasan ing biro-biro wedok wa yahbu lan paring sapa wa lima jasa adzukura ing biro-biro lanang au yuzawiju utawa nyilang sapa Allah mentazwi itu menyilang nyilang dadekno ya di anak lanang di anak wedok hum ing wong akeh ya caluhum zukronau wa inasa Allah dia gawe kowe di anak lanang ya wedok wa calu ma jasa wa qima tapi ya ono sing digawe ora duwe anak SKB kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi ono sing di anak lanang tok, ono sing di anak wedok tok, ono sing di anak lanang wedok tapi ono sing ora duwe anak. Fala ya lidu mung orang lahir no sapa akim wala yuradu lan ora den lahir no sapa lahu kedhi akim. Inna usatun wa taala wa alimun. Iku zat maksude fala ya lidu misale ning cah wedok dene ra iso nglahirno. Kan ya lidu bali ning man, manu saged mudzakkar saged napa? Manas. Inna usatun wa taala wa alimun dat sing pirsa bima yakhluqu lan apa sing awang gawe kodhi nutut sing kuasa alam ya. Mergo umpama anger wong kok duwe anak, mesti dianggep duwe anak iku kudrohe manusa. Barokahe nyatane ana sing ra duwe anak padahal ya dikumpuli ketok anak manusa tidak siapa? Siapa? Kabeh anut kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Wa ma kana lara'ana iku libasaren kedhe manusa ayu kalimento dawuh ing basar sapa Allah illa. Ayuha kecuali itu dan paringi wahyu sopa ilahi maring basar wahyan klan wahyu fil manam misalnya yang dalam turu atau bil ilham atau klan ilham ilham itu yang masyur kayak asal Nabi Ibrahim ini yang ngipi yang kepikiran nak iku-iku tenan itu jenis yang ada manam yang ada apa? Ilham karena yang ada ragu sediluk darahnya yang mutarwiyah apa? Terus ada mantep darahnya yang ada apa? Arafah ya mereka antaranya manam sampai apa? Ilham kaya iya kaya ora mlane fangzur madza taro jadi beliau sempat ngekei ruang untuk Ismail berpikir napa Ismail apa berpikir nah terus Ismail wis gak gelem mikir apa qala ya badif al ma tumar jadi iku nunjukno nak nabi ku ya oleh mamang tapi sithik nggo syarat basariyah napa basariyah nggo syarat basariyah tapi hakikate ya wis yakin tapi nggo syarat Pak Kanjeng Nabi pertama roh malaikat dagem malakul maut. Mulane Nabi ku mlayu mergo nyangka iku malakul. Sampai ngendikan zamiluni dasiruni. Pertama ngendikan yo inni khasyitu ala nafsi aku iku wedi. Lah umpama Nabi dari awal yakin iku Jibril yo ora wedi. Mulane kadang ora roh iku penting, justru ora roh iku nunjukno nak jujur. Tapi nak roh malah kadang mereka yes. Mulane ora roh iku kadang ngapik. Disebut makun tata dri mal kitab walal iman kowe ora roh Muhammad iman opo kitab mergo malaikat Jibril pertama disangka malaikat maut sampai matur nang Khadijah wa inni khasitu ala nafsi Khadijah sing manekno iku hadan namus alladzi ja'a bi Musa nek jenengan ora percaya sesuk dolan ning Ami Waraqah bin Naufal dadi nabi mulane kiai sajane kudu ora roh ndekne ku kiai kiai kok nyediakno tanggal yo rada aneh jane kiai sing bener iku ora ron adekne iku kiai hubungane mbek apa ya abdun mbek robihi wis gak mikir liyane lho kula nganti saiki ya ora ron aku kiai aku nganti saiki koyo wong awam wae ngejak anak wae ning Tegal ning Tegal mulan-mulan gak ngerti aku kiai ora ora wae kita buah ning aku apa berhubung kok demo ngene ya akhire ngaji tapi ya ora perkara krasa kiai lha jenenge wong nganggur-nganggur teko ya ini soalnya lah itu kiai tenan, nah sekarang itu berarti kiai tenan makun tak tadri mal kitab kiai kok ngerti nah ini wulan prospek, ini kira prospek iya Kanjeng Nabi itu pertama ketemu Malaikat Jibril gak bisa nah itu Malaikat Jibril, nyongkornya malakul malahnya muni ini khositu ala ya sampai bersana sausai Khadijah, sausai Waraqah bin Naufal. Beberapa info beliau juga enggak ngerti. Mulai disebut makun tata drimal kitab walal ilmu. Kayak ku raro. Tapi ora roh sing ngene iki sifatu madkhin, ora roh sing ngene iki dadi kelebihane Kanjeng Nabi. Jadi kadang ora roh iku penting. Mane kok kowe di masalah bojomu ya ora roh masalah lumu iku ya alhamdulillah. Ya kadang baru gak raro. Kalau kowe ini kan raro hakku wa akhire ya urip plang-plang. Cara kowe roh hakku wa hisape rambut sitok ora kok berguyu. Berhubung ra roh ya. Ya guyu. Ya guyu. Jadi kadang ra roh wis dinikmati wae no. Makome makom ora roh. Au illami waro hijabin utawa saking gurine hijab bi ayyusmi'ahu. Gambare arep memperdengarkan sapa wahu ing basar-basar sing nabi kalam ing dawuh Allah. Tapi wala ya. Lan ora ningali sapa basar sing nabi hu ing Allah.
Kama wako Ali Musa alaihi salam, Nabi Musa ketika ning turis Sina kan dengar tapi tidak melihat. Au illa ayursila, kecuali entong utus sapa Allah rasulan ning rasul, misale malakan malaikat ka Jibril, fayuhi mongko maringi wahyu sapa rasul ilal mursali ilahi maring sing diutusna sapa ilahi al sing ditugasi ayu kalimuhu te sing ngendikane sapa rasul hu ing mursal ilah. Mursal ilah berarti sapa? Kanjeng Nabi bini lan idine Allah. Mahyokno mae opo wae ya sawu ngersakno sapa ing mah. Inna usatina Allah wa aliyun. Iku zat sing luhur an sifatil muhtasin. Iki pinter Imam Suyuti. Piye-piye nak diredaksekno Allah ketemu langsung Kanjeng Nabi, ono pikiran nak Allah ya khulu fi makane napa? Tak baleni neh, iki ra kena go pidhato. Nek pidhato sowe teko ngaji swarga. Roh raimu swarga. Tak baleni neh. Umpama wahyu ku kabeh langsung, sing ana mubasyarah Allah mbek Nabi mesti dikira Allah ya khulu fi makane. Allah nempat di satu tempat. Mulane api iku wis rapati roh. Kadang lewat sare, kadang lewat Jibril, kadang koyo krungu swara tapi ora. Jadi kadang-kadang donya iku apik ra roh. Wani Senawawi Senawawi Al-Bantani iku cara kula iku pancen wong pinter tenan. Roh rasane wong Jawa ya roh rasane akidah. Lah wa amma hadisul mi'rad fal makan binisbat lin nabi dunawu. Kula iki eling tenan tak kira. Soal hadis mi'rad, makan ning kono Allah sowan ning Sidrotil apa Kanjeng Nabi sowan teng ngendi? Iku fal makan binisbat lin nabi. Ya jenenge nabi ku manusa ya keceluk duwe makan. Koyok Nabi Musa keceluk ketemu Allah ning turi Sina. Jadi fal makan binisbat lin nabi la lillah no? La lillah. Dadi wong iku kudu ngaji mek wong alim. Jadi wong ku ngerti. Allah tetap laisa kamislihi syai'un. Nah, tapi kita iku manusa ketemu ning Allah ya gelem ra gelem dijelasno kan ning turi Sina kaya Rasulullah cara zahir ketemu ning Sidrotil. Tapi tetap fal makan binisbat lin nabi. Ya, dunawu. Mereka Allah itu layakullu fi makan. Ini maksudnya pinter aliyun an sifatil muhdasin. Tetap Allah itu sangat-sangat mulia, tidak mungkin tersentuh sifatnya barang sing muhdas. Ya macam itu muhdasin. Tapi gue pidato muhdisin ya rapopo. Orang-orang roh bedanya ya. Wong-wong ngundang kiai itu saya enak ya mas. Jadi kiai ini nasihati apa itu penting. Penting rapat panitia itu rai ini pantasnya biro. Rai patoha ya. Panitia rapatnya kan udah. Iku sing tau panitia yo. Debate piye debate? Pantese piro? Lah engko nek sing jenis lomo nambahi dhewe iku. Misale panitia mutusno 1 juta setengah, terus sing jenis lomo. Jenis lomo misalnya Gus Afif Rotoha melas ngono terus. Nambahi 200 iki kaya Mansur nambahi 300. Yo ana sing jenis medhit, kurang penggawean. Lah iku ngurangi yo. Ngurangi. Debate suwe nek ngono. Nak rapat-rapat. Kecil-kecil lagi. Lewung rezeki kok ngenteni apa? Kurang perspektif long. Pemenang nak badal mas, dilongi mas. Tahu orang kiri top orang iso ngisi di gendi badal ya. Bareng sanggup di sini. Masuk bayu sama tak kurangi lah dari panitia ini tak. Oh no, badal sampapan mas, wes dilem. Buka kok. Aduh. Ganti amplop yo. Rezeki kok di cancel yo. Ah, repot. Sing repot tuh hayo pidato ning desa sing nganggep dhuwit uji haji. Kapok-kapok tenan to. Ya Mas, pidato ning daerah sing dhuwit iku haji. Nyontone nyongone nyongone 500.000 wis wagi. Wah, enak aku ning daerah sing dhuwit iku gak kasih. Mana cara tuh diundang Jakarta seramulah mulah. Kan di Jakarta itu aneh, ono uang nyangoni 5 juta itu. Aneh. Yang desa walian. Mau tak no Tegal kan mesti mikir. Anggota itu stop tenan. Masalah duit itu yang gak aji tuh gimana? Tidak tuh di Jakarta bisa, tapi yang desa ping 10 kali. Roh nak tuh, roh data ini. Anggota itu stop tenan. Wes kota nyen dhuwit ra. Kula nanti ketemu kanca ning bandara gak jarak iki. Dhuwit dhuwit. Kok wae dhuwit ra kanggo wis. Jadi dhuwit parkir. Dhekne cerita, dhekne ndek Alphard. Sedina iku misale parkir ning Jakarta kan kira 20.000 ya. 20.000. Nek sedina pindah 5 tempat wis 100.000. Berarti sakulane kan 3 juta. Uang parkir. Dadi dhekne ora iso bayangno ketemu gurune kok nyangoni 3 juta wis. Ora iso.
Yang desa gak di 3 juta itu masya Allah. Rapat panitia rabar. Tersangkanya bisa kayak kaji ini dijalui kaji ini. Jernador itu panjang. Ya cerita ya ben ngerti ya. Biasa wak ini. Oke yang desa ya? Gak misalnya kue ngundang Tuhan, aku milih seake atau milih ngedit. Gak cara kocok-kocok nih mas, milih apa? Milih apa gimana? Milih seake atau milih ngurangi? Seake. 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 Ya jadi penteri Imam Suyuti ya. Jadi piye-piye nak keceluk Nabi langsung ketemu Allah. Wong itu takhayul tentang apa makan. Lah nek kula kadang ngaji ku yo pertama ku dhisik yo janggal. Wong Nabi kekasih Allah kok cara ketemunya diceritakan harus lewat malaikat, lewat tidur. Tijo kita ku alim. Aku muni ora aku lho kita kowe abet anggap alim. Jo kita alim kan ngerti aturan hukum mukhalafatul. Ya wis ya wis saiki malah ngono iku malah pas apa? Ngono malah ngono iku malah pas. Dan sesuai konstitusi Allah mukhalafatul. Di wong mulane ngaji, ngaji be ulama sing urip. Wis sinau dhewe yo ora karo-karuan ha. Urip waras. Yo urip waras. Mulane nak siri aliyun beliau milih apa ansifatil muhtasin apa? Ansifatil muhtasin. Hakimun fi sunan dalam wa kadzalika kum kana isra'i khaina sabadane mahyuni kita ila ghairi kam nar rusul. Sepadane mahyana ingsun ila ghairi kam nar rusul aw khaina ilaika ya Muhammad kita ki wahyu ruhan ing barang sing urip. Gua teroh ku Al-Qur'an iku Qur'an. Mergo bi sebab Qur'an tahya dadi urip apa al-qulubu ati. Dadi Qur'an darani roh. Ana wong nggo Qur'an kok uripe ra pati urip ya ra pati nggowo. Qur'an syaraté nggo Qur'an kudu urip. Urip ya urip ruhe, urip awake, urip rezekine pokoke kabeh ku. Urip. Urip wong nggo Qur'an kok gak. Urip. Urip. Min amrina saking perintah kita. Allah dirubani perkara ono sing bareng wahyu sun di ing ladi le kamani sira. Terus ki makun ta tadi. Makun ta ora ono sira iku tadri ngerti sira. Ta'rifu tegese ngerti sira miko bil wahyi le kamal kitab. Ma iku ta apa al kitab ayul Quran walal iman. Nek jenenge ora pirsa. Kitab iku apa iman iku apa. Justru barokah ora pirsa iku kabeh ori sinil sange Allah Subhanahu wa taala. Lah nek pirsa ora ono nego. Misale ngene diwahyoni Allah ngene. Ampun nek Gusti mesti kaumku menolak. Ampun nek Gusti mengki akibate ngeter wong jenenge pirsa. Ya barokah ra pirsa iku kabeh lugu, umiyen, umiyen niku lugu nurut persis apa sing didhawuhna Allah Subhanahu wa taala. Di ra pirsa kadang penting. Mulane kabeh wali iku syaraté umiyen ra pirsa. Dadi aku masuk pengalaman aku ora roh dhuwit kuwi ora roh apa-apa ora. Tapi kok aja sampe terus rada duwe lek kowe lek nyoro nang ngene wae. Yo aja sampe kowe seneng duwe, duwe ora seneng lara. Lara wis lara. Sana wong wedok kono ora. Seneng lara. Lane dhewe Kanjeng Nabi nak ngalem wali-wali iku wong nek separeng pangeran atat tudunya wa hiya rahimah. Donya uteko dhewe wa hiya rahimah. Donya iku ino, ngremek-ngremek ben ditompo. Gedonya dhisik didhawuhi Allah. Iki kagung pidato apa saiki cerita ya. Donya didhawuhi Allah ya dunya ukhdumi man khodamane. Dadi ukhdumi man khodamane. Donya kowe iku kudu ngidmai wong sing ngidmai aku. Lemane ono wali kok rodok golek-golek ya rodok aneh. Ya tapi ya ora apa-apa sih nggo lucu-lucunan apa. Jebule tenan apa? Lah sing keliru nak tenan, nak nggo lucu-lucunan pantes-pantese manusa ora apa-apa. Tapi nak tenan ya muskilah. Muskilah. Sila. Mereka dunia sedih kita apa? Ya dunia. Ukhdumi man khodam. Ya saya ini kue khodam Allah tawaran. Aku khodam Allah kan mesti. Ya kilani dia awakmu. Ya saya jadi orang roh atau orang persani Nabi jadi kelebihan ini nama. Jadi nama. Jadi barokah rapirso. Iku kabe orisi nil. Makun tata terima kitab walal iman. Aisyaro iuhu tegese syariat iman wa ma'alim hulan simbol-simbol iman. Ma'alim jamai alam, alam iku gedhe. Wa nafyu ta nafiku ma'alikun batala lil firman ing fil anil amali sing amal. Wa ma badawi sadang nggon-ngone apa ma masadal mahfulan panggunane mahfulu. Terus wala kinjalna. Kesuwe eling-eling nggih sing wani gawa Quran kudu dadi urip.
liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya bayina. Jadi nek aswani urip kudu roh tenan pangeran ku sapa? Ya roh tenan Rasulullah ku sapa? Ya roh tenan Quran iku kok. Sampai urip pemurip sing gagah wa yahya man hayya am bayina. Jadi wani urip mergo roh tenan. Aku urip kudu mi sapa? Untuk apa? Iku Sayyidina Ali, Allahumma bika asul wa bika asir wa bika utut urip ku gagah tenan. Kula tak rewangi ngene ya bika wa bika asir wa bika asul wa bika ajul. Ora kok urip gerakno weteng. Aduh, mit-mit bener. Mulai gerakno babon. Gerakno ya, Pak. Semua kegiatan itu. Kena keramat aku udah teko dhewe. Karek kemil. Ya karek kapan keramat iku? Meh mati biasane. Pas keramat wis meh mati. Mati nuno-nuno. Wis kram. Dadi nek ora keramat wae. Keram. Ya, sisa-sisa penyiar cek. Cek Amang Jaya tenan apa? Apa Amang apa? Jaya. Radione apa ya? RKPD. Ono jare Al Jufri sing maulal ares, putuku ora sing ngono bae. Iki kan melok jalur maulal ares ya. Wis gaya lah. Seneng lah Mas, roh putune gaul. Seneng Mas, tetep seneng apa? Mas Jaya. Dewe nunggoni mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin ja'alna tapi nega ingsun ku ing roh ya rohil kitab nuron ing nur nahdi bihi man nasya min ibadina. Mulane normale wong Quran iku ya gawa keramat. Mergo syaratte Quran iku kudu nahdi bihi man nasya min ibadina. Dadi nek wis gawa Quran iku duwe kemampuan memberi hidayat sama orang lain karena Allah memaklumatkan perangkatku sing tak nggo maringi hidayah itu nek wonge gawa Quran. Mergo nahdi bihi man nasya fa hadallah apa taifatan katsira wa rijalan katsira iku berbarokah ana wong sing gawa napa Quran. Mane masuk alim pekes undul langit mbek wong alim Quran nek masalah mandi-mandinan ya mandi wong Quran. Tapi yo aja terus ra roh pekes. Kula wani mulang tafsir wis sakwise rodok lanyah iya ana Gus. Kula setengah apal. Muga ngono ora pati wani mulang tafsir. Mulang tafsir ora roh. Fege yo aneh ono nunuk ora jelas. Seneng Mas, maksudnya fege wis seneng go mulang Quran wis seneng. Karena terus baku misalnya Muharram bin Nasab itu. Hurimat alaikum mahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Iku Muharram bin Nasab. Terus ana Muharram bil Musahara. Birodok saya ya, wa ummahatukum allati ardhanakum wa akhwatukum min ardhah. Berarti ada Muharram bin Nasab, ana Muharram birodok. Terus Muharram bil Musahara. Wong tuh ora oleh rabi mertuane. Mergo anake wis di rabi, jenenge Haram bil Musahara. Utawa ke bawah Mas, Toha di mantu. Apa? Lah ya Musahara kan iso mertua, iso mantu. Itu disebut wa halailu abnaikum alladziina min aslab. Lah misalnya ki ahli tafsir tok ra iso fikih kan ra iso cakap nerangno koyo aku ngene iki. Nah sing mantan ahli fikih kan ngerti iki Muharram bin Nasab, Muharram bin Radha, Muharram bin Musyara. Jadi aku tangi turu ha kowe ijek iso. Kowe semacak nganggo jas lah lho ra mikir apa mulane. Ya mau mulange mau pokoke teko ning majelis to. Swarga. Swarga terus. Ya tanya jadi os, ya ono sing ngono bareng. Tapi kan gak iso Mas, fasih nerangno Quran nak wong basise gak. Terus ono wong sing haram padahal gak diunsur haram. Yaiku sedang bojone wong. Yaiku disebut wal muhsanatu minan nisa. Sajane cah wedok iki ra ono unsur harame. Tapi lagi wae. Wah. Aku pinter. Montong, montong. Rusak. Jadi orang no unsur, orang no Muharram bin Nasab, orang no Muharram bin Radha, tapi musona tu. Ya kira ya sekolah tulisan yang terak-terak itu, dintanya apa? Radha. Radha problemnya itu sedang milik orang. Nah misalnya aku bayangin, ada orang mulang tafsir tapi latar belakang fikih gak ngelotok.
Wah, ribet kan? Malah wanita jadi orang kutadak. Lalu kalau lu super nih, kalau lu syukur nih, kalau lu ngaji dengan sarang kalian bangun, pas bangun cek seneng ucap fikir. Kalau nanti ngaji Wahab, Jamul Jame, itu langsung aneh-aneh utang ngaji. Kalau lu pun pede nih orang. Emang utuh aja jasaan. Biar aku tangi turu, cek beda aku tangi. Jangan niat kenyang maksudnya, aku tahu tenan. Nah, cara kula wong mulang tafsir iku basise fikih supaya konstruksi ayat itu utuh napa jelas. Lah wal musalah nase iku sakjane ora ana unsur. Tapi lagi wae. Oh. Ngawur. Ngawur. Wes paya paya. Sesat dah, sesat. Asli sesat iki. Enak tuh harga joki terus mas terus sinau fakir. Nah di ini sinau kan umat tuh seneng kan. Mau ngono pidato nih uang sengsi. Sinau. Nah serah di gojol serah sinau mas. Alasannya gua pidato nih ini wes seneng. Sampai supirnya gua apa? Enggak terus ngomongin ini nih. Murgo tuh kan ilmu nih rano perkembangan, wah. Perkembangan. Ya kok bisa jajal lah, gue ngurungok nomu balik tiga kali ini tiga tempat replay bos replay iya ya replay ya ya kan tapi gue nak ngurungok nomu ngalim, gak kuat kan ngosok ngaji berdiri beda terus ini ilmunya kan empat kayak apa ngurungok nomu balik replay ya gak kuat ya, cara ting telu beda dalil kang angkat ya. Kawan ya, lah ya mulane seneng nak adoh seneng ya. Mergo diharapkan sing ngrungokno beda. Aku tahu di supir masuk wong Jogja nak cerita. Tapi dia ini sering daerah Jogja sepuh sing menangi penjajahan Belanda. Lu ini seneng ada cerita Belanda. Jadi urung-urung engko mesti bakal 100 apa? Helmina. Barang orang bakas-bakas tanya, mosok barang guri-guri bakas duit. Ya kayak waktu desa loh, orang kiai pidato nikah, engkau mesti wamin ayat ini. Engkau angger hitan, mesti Nabi Ibrahim korbannya. Di sunat apa? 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 Sakit loh mas Nabi Ibrahim. Angger hitan muncul ya. Sakit lho Nabi Ibrahim. Eh? Dilantus sewatu. Mesti ceritane piye? Nang kapak. Nang kapak aja dilantusno. Mergo nang debong ya ora iso lho ya. Oh iya. Nek kurbane iku sunat mesti Nabi Ibrahim. Nggih. Nek bil kodum iku kapak. Kapak. Dilantus apa? Watu. Watu. Mergo nek debok. Mantul. Mantul. Ya korbane Nabi Ibrahim saat yo digowo ngalor itu. Pidato mulai Bojonegoro sampai Lampung ya. Sampai di Kalimantan. Saat Nabi Ibrahim Mas. Malaysia. Tepat dan mati kulo nafsi dari kutul maut ya. Saat Nabi Ibrahim tak bagus saat itu. Nah Israel kan rapati roh berita dunia kemudian Nabi Ayub. Nabi gudikan nak sabar Nabi Ayub. Yo Nabi Ayub mengerti mas sabar korbannya Nabi. Nabi Ayub. Budikan terus nanti diusir ya. Wadah lu dikritik semua madzhab ahli sunnah melecehkan ya, jelas ya cara akidah dalamnya biwiri naksin jadi nabi oleh loro tapi sidik ya loro yang sidik tapi aku ada diterang tapi gudikan dikorok ikrawen ya aku cara di otoritas penjara nih ya. Tapi ya sakit wong rezekine kok ngono. Paling Nabi Ayub ya wong apian gak apa-apa. Sak uni-unimu wong. Lah kan beliau wis ning swarga kan gak ngefek kok. Sakit hak rezekine kok ben. Ya wis ben ada repot. Ya dadi syaraté kebenaran kadang ora roh. Tapi ora roh sing dadi sifatu madkhin wong. Sifatu madkhin. Ya Nabi didhawuh makun tatadri mal kitab. Justru iku orisinil napa ori. Jadi wong sing nggawa Quran iku wong sing disifati Allah nahdi bihi
man nasya'u min ibadina. Eleng-eleng wong sing gawa Quran iku wong sing disifati we nahdihi man nasya'. Dadi senajan to Allah mesti kuwasa tapi sunnatullah ngekek hidayat wong mesti nganggo Quran. Mane mestine wong gawa Quran wong paling gampang memberi napa? Hidayah. Sing gawa kapasitas Quran. Quran sing tenan sing ora mau qiraatan wasema'an. Quran sing imamah wa hujjatah. Waina kalian saat ini sirolah tahti ikhtini nunjukno sirotat utiksi aja-aja sirot ilahi kan wahyu ilaika aja-aja ila sirotin maring jalan torik yang tiksi jalan mustaqimin kan cecek dinil islam dan siagum islam sirot ilahi iku jalannya Allah ala jikam lahu kang tetap kati Allah mauti opuwai fisa mawati kan dalam berapa langit wamalan opuwai fil ardi kan dalam bumi milkan apangani kepemilikane wa kholkon lan penyedak jangan sih moco mulkan berarti mulkan kerajaan ini kesami ya sing jelas nak liku lil milki lahu kan liku lil milki tapi wong dadi raja yo sing duwe duwe iku berarti ibarat napa raja mlane maliki yaumiddin sing miliki yo kena maliki yaumiddin sing rajani yo kena wae kabeh iku diakibat Allah iku lahu taskhirut tam Allah sing berhak ngatur semuanya tapi umume kiai maca milkan mergo dari kata lahu napa dene misalnya sing maca mulkan yo yo kerajaan yo wae Allah kan limanil mulkul yaum Mas kadung kiai tetep roh ya. Kiai tenan padahal kiai-kiai. Terus ati terusno. Mana kiai tenan wae kuntu samahu alladzi yasma'u fihi wa basarahu alladzi yusiru. Milkan apane kepemilikane wa khalqalan diciptane wa abidan lan keperbudakane. Dadi hubungane manusa mbek Allah, manusane mamluk, Allah Malik. Manusane makhluk, Allah Khalik. Manusane abdun Allah ilahun atau al-maulal haq napa al-maulal haq disebut apa semaruddu ilallahi maulahumul haq ala ilinga ilallahi maring awas arasan tasiru dadi bali mesti dadi bali dadi berakhir kabeh urusan berakhir namung kersane Allah Subhanahu wa taala nggih ngoten mawon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.